السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرية الكرام شيءٌ لله لا الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين

بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلدهم بالدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين وتابعهم يسع إلى يوم الدين شيء لله لكم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال ثم إلى أربع سجدنا للمعنى والشبيكة والبقي وأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق التي مغارب لا مغاربها من يمينها إلى شمالها خصوصا لا حول ولا سيدنا شيخ محيي الدين عبد القادر الجيلاني وسيد بن القادر وسيد جامد بدمي وسيد بن الحمداني حمداني وسيد الحسن الحرقانيه مع العجمي وضائب السبيه واوصولهم إبراهيم ولسلسلتهم والاخذين منهم شيول لله لهم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال ثم إلى حدود سيدنا مولانا سلطان شيخ خالي في سلطان محمود ورسولهم وابو وإلى أرواح جميع الأولياء والسادات على القبور الذين يكبرون فيكم ويسبونكم كرسولهم وابو نوحهم وآل سلسلتهم والآخذين منهم أغثنا بإذن الله أغثنا بإذن الله أغثنا بإذن الله وبكرماتهم نسألك البركة والشفاعة والكرامة والإجازة والسلامة بالدين والدنيا والآخرة شيء لله يوم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ودين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا وإخواننا جادنا جداتنا ومشايخنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات خصوصا ابينا ابيكم بكم ابينا وابيكم, أبينا وأبيكم أبينا وامينا وامكم شيء لله لهم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إلى <سؤال> حضرة ملكة جبريل ملكة ميكائيل ملكة الشافعي ملكة إسرائيل نبي الله يدير عليه الصلاة والسلام نبي الله داود عليه الصلاة والسلام شيخ لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واستجاب لهم ربهم اني لا اذيع عمل عامل منكم من ذكر او انثى بعدكم من بعد والذين اجروا واخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم ماواهم جهنم وبيس المياد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها نزلا من عند الله والله وما عند الله خير للابرار وان من اهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما انزل اليكم وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم ان الله سريع <ساة> الحساب يا ايها الذين امنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم <تصح> تفلحون صدق الله العليم أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا, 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا اله الا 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 الله الا الله لا الا الله لا إلا <سؤال> الله لا إله إلا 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 الله لا إلا الله لا إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله محمد حبيب الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل علي محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صلِّ عليه وسلِّم. اللهم صلِّ على سيدنا محمد يا رب صلِّ عليه وسلم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحانه وبحمده سبحان الله العظيم سبحانه وبحمده سبحان الله سبحان الله عجج ما خلق الله سبحان الله عجج ما خلق الله سبحان الله عجج ما خلق الله يا, يا رحمن <سؤال> يا الله يا رحيم يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا رحمن يا, يا, يا الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. شيء لله لوم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حمدا وفي في نعمه ويكفي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على نور الانوار وسر الاسرار وترياق الاغيار ومفتاح باب اليسار ومفتاح باب اليسار ومفتاح باب اليسار سيدنا وحبيبنا وشفيعنا قرة عيوننا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار عز نعم الله وإفضاله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم واعف عنا يا كريم. واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين اللهم زينا بزينه القران واكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن والبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة ببركة القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا. وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى السراج نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى خيرات كلها جميلا وإماما اللهم طهر قلوبنا وقر عيوننا واستر عوراتنا وَاشْفِ مَرْضَانَا وَاقْضِ عَنَّا دُيُونَنَا مَبِيدُ وُجُوهَنَا وَارْفَعْ دَرَجَاتِنَا وَأَصْلِحْ حَاجَاتِنَا وَارْحَمْ آبَاءَنَا وَتَجَاوَزْ عَنْ سَيِّئَاتِنَا وامحو ذُنُوبَنَا وَقَوِّ جسادنا وَقَوِّ أَجْسَادَنَا وقوم أجسادنا وشد شمول عدائنا واخفض أهلنا وأموالنا وديارنا وثبت قدامنا على دين الإسلام وانصرنا على القوم الكافرين بحرمة القرآن العظيم اللهم اجعل وأوسيل وتقبل ما قراناه ونور ما تنوناه لروح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم الى ارواح ابائه واخوانه من الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه واجتياز الذريه اجمعين لا سيما خلفاء الراشدين والأئمة المجتهدين والخفاد والمفسرين والعلماء العاملين وعلى أهل طاعتك أجمعين خصوصا نرخي أبينا بكم وأمنا وإلى أرواح جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها من قوف إلى قوف من لدنا جَمَعُوا من حوالي إرفع لهم الدرجات وكفر عنهم السيئات وضعف لهم الحسنات وادخلهم الجنة مع الأباء والأمهات يا أيها النفس المطمئنة إرجعي إلى ربك راضية مردية وادخلي بعبادي وادخلي جنتي اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وعافية في جسدنا وعافية في جسدنا, وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا ورحمة عند موتنا وتوبة قبل موتنا ومغفرة بعد موتنا أوين علينا في سكرات موتنا والنجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من لدنك رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على خير خلقه محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه بارك وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين <applause> Balik rong ayat Moga balik rong ayat Bismillahirrahmanirrahim Rabbana duh pengilan kula Inana saestuni pun kula sedaya Sami'na niku mireng kula sedaya munajian ing wong kang undang-undang celuk-celuk nek celuk-celuk ya agama niku mboten hui hui mboten Allahu akbar Allahu akbar mani Allahu akbar mani azan niku celukane ya agama Yunati kang nyeluk undang niku nyeluk nyeluk-nyeluk ya tukang celuk tukang celuk itu tukang, tukang adzan Tukang adhan ini, menurut dawekan si Nabi, besok katanya gak bosok. Tapi adhan angka nah angka ini sudah angga-anggaan. Nah adhan ini sudah ya. Biasanya ini pengajian rahmi, aku sing adhan, aku sing adhan. Ini wajah subuh ini, walaupun adhan yang ngel. Lil imani, Maring percaya nangguh si Allah. An tegesi imano sopo siragabe. Iman biro bikum kelaman penghilan siragabe. Nyi. Nyi siangan sing. Tuh. Sing ketok mawan. Nyi langit saya nimbani. Orang soya. Langit saya nimbani. Nyi. Nyi. Tiwasna tegok Cing konon dek konon dek, masih anjok makan Niki yangel. Digawain orangnya ya boy. Ya ayifan nasu abudu rabba kumul Ya cikoknya mengerti ya. Zat cing disembang ya. Ya ayifan nasu abudu rabba kumul ladi kholak kukum. Cing da Ya orang-orang, moron dikukuruknya orang. Asalnya cerut. seru tenan. Mm. Angge jamen dang lugah. <laughs> oh dino ora sawangane gelan mulai Mulane nak campur ambek kiai. Nek campur ambek kiai ni kasih belantang titi kecegatan. Kasih belantang titi wong nek wis bebas ambek kiai. Ya sampe delok lak rusak. Lah saiki mulai enten jajal lucul iki. Orang lain yang kondisinya yaitu. Rambana pengiran kulo. Fagfir mugi ngapuro penjenengan. Lana datang kulo. Lunubana datang dosa kulo. Jadi kulo kali penjenengan dosa ambek Ambil amal ini diketonan. Kata nih, pak. Cuma ada untuk garuh. Lainnya kisah ini lah. Cangkeme diwundoni, di dikemoni, dadi kemoni iki ke, kalbu ilangna dosa. Mari ngono kemu irunge, irunge dikeki banyu. Yen ilangna dosa sing dhisik dhewe gampang dosane nek cangkem bae, Mari cangkem irung, gini. Mari irung moto. He mula nek tumbu ndhi ya Allah dosa kula niki. Ya diratih menawa iki tubu dukan. Hati-hati ini dijoga supaya gak jinggani rasa ujub, rasa rio, rasa kibir, rasa jengking. Ini kising ngerusak kulon sampai-sampai ini. Hati-punggulnya wes kapan? Ujub, wes rio, wes kibir sini. Salah si tok menjinggani, arah-arah yang berbunyi sebariknya. Si apa ujub? Mwaku, ya'i ini. sing jayi sine iki ene maringi wa aku dadi presiden hebat iki nggih nggih sing dhuwur dhewe presiden nggih mari ngono ngisore wa aku Gusti Allah iki di di napa padahal sing iso gawe apa-apa iki Allah mulo mulo kada salahi kula menawi kadang-kadang iki iso titik nang rumoso Ini muka besi ngelakuk no penyihiran. Wakabir. Lanmugi ngilang no pendeningan. Nutupi. Ngelebur. Ngilang no tunggalai. Ana sangking kulo. Sayi dateng ke elean kulo. Adi kulo ambik pendeningan. Elea ambik api. Ini ceket kata elea. Ini cek. Mulani kok. ...wangi ngurah selek... ...masih juga paling hebatnya. Nek, wang ngurah masuk api... ...dilu aja tunjuk wangnya. Gini mabutin... ...kok pada edah-edah ngakui... ...tunjuk wang dilu Tapi wang ini... ...senajan amale api... ...senajan ngalim... ...senajan pangkat... ...kok totok roma. Wadih, nampis ini kanyang nabi. Kanyang nabi ini... ...mabutin... ...tunjuknya moro... Siunya ini morok, cabal gunung Uhud ini moro Gelenuk-gelenuk, jadi emas. Ya Rasulullah. napa nopo penyanyi akan emas. Kanji Nabi mazing kersoi, ora orang ora Gini. dua cici nama masra Allah. Padahal apa Ambek paha ayam bebo ayam ayam bebo ayam belas, orang bebo Nerojidil niku nero fere on fere ani pengera pengere. Qarun pengera pengere. Namrud pengera. Mula kula ambek sampeyan dadi wong gak alhamdulillah. Upama sugihne ya pedhe-pedhe. Nggih. Upama ne ganteng ala-ala. sampean delok. Sampeyan eling-eling. Mula kok kula ambek sampean gak Alhamdulillah. Watawa panah lan mugi mejai panjenengan gusti. Maal abroli bareng-bareng kali janging sae-sae. Tapi ga ujug-ujug, sampeyan ndungo ngono tapi gak tau ngulo ngaji, ora tau ngulo jemaah, ora ora jem jemuah, ora sembah riyo oh, yo. gopel. Nggih men Kok kumpul-kumpul sak juma bisa. Kumpul-kumpul sak pisan sembahyang rioyo, Kumpul-kumpul setahun pisan sembahyang Injil Adha. Kumpul-kumpul seumur pisan isona Mekah nang Madinah. Pun nek mun niku dicandak, pun benak-benak nuku kuburan. Den golekan kuburan apa? Nek dunya binang di sampe Niki ben penggerak-penggerak dasar jenenge pabrik beras Bejo.

arek kok tinggalane digawe napa pengiran sing kuburan keserewean mulo jawab ana ma'alabir muga-muga kula lan banyane macine dibarengna no, ambek golonganane wong sing apik-apik amin nggih paling boten mbaya yai cemelo ngenduk pokoke nggih bapak kula iki sakderenge njenengan ten kiai Pak Nek ngetan dikik baca, baca kisah mau nenek yani musim baca, biar nye ya. Si maling, ampe main, nye. Nye, kisah nye ngawatin, nye. Nye, kono dikang siripom, baca. Kono dikang siripom, ngundi anghah, ngono sih. Iya. Nga sampe delosan nikik, baro kayo ngaji. Bahaya kisah hit, ngaji. Sidrusno putrane, ngaji. Sidrusno sandrine, ngati ni delosno Para kyai Jai. Robana do pengenan kula. Wa ajina mugi paring panjenengan ten kula Gusti. Ma wa'adana dadi napa ingkang janjiaken dening panjenengan. Nek kapan kon gelem ngaji terus menyang Singapura. Nek kapan gelem ngaji, ngaji pisan iku padha ambek ganjaran lunga haji ping 1000. Kurungku Ngaji pisan nyemak Quran disemak to karo maknane niku wis dhewe ganjaran luwih apik tinimbang lunga haji ping sewek dobel sampe ping 1000. Nggih menapa iso ngaji sawangen sik ora nerima. Kula iso ngaji men, Iso ngaji men, nga, nga. Iso ngaji

ki ayi yen ora sinten padahal kula goblok iki niki amene niku harapanipun wong tiba panjenengan janjiaken ala utusan panjenengan wala tughzina lan sampun ngantos ngino utowo nyangsaraken panjenengan guji Yaumal kiamatin bijing kiamat. Ya Allah, kalau bijing naik pecah. Kino kiamat ini pun bon sampai sama susah kan. Inna ka esu panjeningan. La tu Bocin nyulayani datang penyubuni pun. Siang sing sami nyuwun Janji ini kerja Allah orang bereset. Ngaji ganjarani. Sakmini. Membahas Al-Quran ganjarani sakmini. Sebab dungane niki harapane api Fas saja ba mongko nyembajani Lahum maring golongane wong mukmin sapa sing nyembajani rabbuhum pangerane wong mukmin Ani temene ingsun Gusti Allah Ikulah uji ura bakal niak-niak no Sopo ingsun kursi Allah Amala amilin ing ngamali wong sing padha nglakoni nggih ngene iki budhal ngaji sesuk iki sing pun ini. Saat ngaji bae sing diwulang padha mamon ganjaranipun padha nyambung ngene iki mun ku hadir sakile ngaji ku sing panganan njang gole mun ta sampean pasane diwehi sing luwih akeh Gusti Allah mun dawuh dhateng Dunya, eh dunya. Ladenono no, wong sing ladeni aku. Panjenengan peserta ni Mbah Sing duk sing ajeng ngene. Pondoke samanten brani. Um, apik mesti sing apik. Diterusno Pak Muh, Pak, Pak Yusuf Hasim. 30 tahun, Mboten bangun masjid, mboten bangun sekolan Tuku Karangan. Sa'a mba, mbah-mbah ni. Di cilar sejauh. Ngeri ki, Pak Usip. Kurang sa'ulang. Kalau saya meninggal dunia, di, sering dicambang yai. Ngie yai. mbah-mbah ni, mba, Pak mba, mba. Kita mulai, ngaji hitung dinop. Petang puluh, satu, semu ni. Padahal gerian ini, kaya cair. Uh, ya, gerejo. Buatnya pun kersen. Ditumbas. Saat nganggur. Kelot gitarinya. Mas Duki sampe goni. Mau saya gue is mati. Keni-keni. Mau buang Ya, si Terno gue soalan. Lima belas tahun masjid, pondok, sarayan total. Mari. Ngejel sampean. rabi sampe ke kekrep ya. Ini kini mereka turunan Mbah bhaas, Hasim, Mbah Hasim berarti jiwanya Bapak Mbah Hasim tambah tambak beras, kira bekno mbak yai beras oleh keras itu ngajak Ini kini pun berkali-kali, duk kono gak cocok, duk ini, tapi kini rawa nih, tebuhnya ini rawa Tinggal ini kebu, enak kebu, kebu ireng katanya Di rubung lintah Ruh lintah, men Menangi lintah? Menangi, men Kurasih menangi Nisya ini lintah Medun lorepong Ngo lintah, gak karuan bako, Nge ngombako, nge kederilah Nisya ini lintah Kura pedok Di rubung lintah cinta sekali, Mbah Ya cebuil ini, orang-orang-orang guna santri ini, guna gentuh, maling, ondolan ini. Tapi Mbak Hasim ini, mbak tahu ngomong-ngomong masalah itu. Sembayang ini, sembayang jama'an ini, jaring pondok-pondok ini, gede guling ini, gileme ini. Sama-sama yai, gede guling. Yang belah, was keramikan ini, iji ngeri ya. iki mulai ngeki gedhe goleh nek waya jamaah ngene imamane bolong disawat botokan dadi botokan sego ora sego pecel lebih taeh ya dal sampean sembahyang diuncali wonten misu-misu mboten males meh janji-janji digerakno kon nandur apa kon mangan-mangan dewi kon ngepe-ngepe dewi pun santrinis atuh ketika dodol bayem nang ngene pasar cukir ni ki si jalu ambek londo sai iwak-iwake oleh mancing sing kabeh ya matur datinge Yasin ya babah jarno njaluk tunggale si jaget mrene ngono maneh Arek Jawa Barat iki arek kota-kota. Begitu dijalo, ibu sing gune diconyo. Jan nonyo Londone mati Londone. Londone mati ngamuk. Mbah minggat wonten iki. Minggat dhasar Jawa Barat. Ngantos satus dina boten lantun-lantun. Niku sae iki. Bawo sa wangsul Londone pun ngalih.

Ini kaceng tulisan-tulisan apa, masih dibangun oleh, ini kan, wakili presiden ini kan, SBI ini kan, siapa, wakili SBI Yusuf, kalau, <laughs> yuk <Yusuf> Kal hari <laughs> mesti, ala-ala ini kaceng-kacengnya gajaran, ya iya, oh kacengnya sgadek, ngamal ini kacengnya, ngisiknya, ngisik kacengnya, Maksudnya mahantun yang merah masih jok, ya, amul joko nih, adung itu W.N.O. Duk kiri kukulon nih, nanti kalau W.N.O. ya buyar kaki masjidmu, jenengmu diwiha ini. Amul joko masjidnya api ini, ini, katut, ini apa masjidnya, di mana kuping renjar sari? Orang ujuk-ujuk lah, orang bahasa Kesana sumerap laca air, begitu ini kuletakan berapa ini, ada yang 7 juta per meter, ada yang 15 juta, ya waduh, hebat ini. Tidak ada semua, kalau mau ini bukati kakek berhati, tidak ada kewalahan, bosan ini, ini kantor-kantor ya ampun. Bayangaken 10 juta, ada yang 75 juta per meter, ya. Muldokane iki ambek kula cakoni. Lan iki dadi masjid. Kula ambek sampeyan kaleh nggih ngaji, pendhapat, pendhapat. Lan iki kakek ngaji, padha ambek kuburan. Ngaji. Niki zakarin sangking wong lanang au utawa sangking wong wadon. Ba'dikum ucami setengahe sira Wong lanang-lanang min min ba'dhin saking setengahe. Dadi amale sing kang kepengin apa oleh bales. Hadi sembahyang ya sembahyang ngene. Ora diceni oleh swarga. kini gaji kurang tu sembahyang ngah dan mabon. Kini kusi Allah pun noto kiambe. Faladina mongko utai wong ake hajaru kang podo hijro sopo ngake. Kanya nabi dan Mekah diperintah hijro. Ini kusi Allah jadi Mekah yang pun maju. Tapi pada waktu itu, Golongannya orang kafir kuras itu kumpulan Nek jare Nabiah. Nggih, gedonge persidangan. Njih termasuk Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Abu kabeh nye. ayo. Kumpulan kabeh siap. Nggo Muhammad sapa sing iso ngadok gulune, tak wae unta 1000 jeneng. Muajum. Kul enya. Jenenge Nabi siap-siap kali saya jina Abu Bakar ni ke Morot bang. Saya jina Umar ke Morot Saya jina Utsman ke Morot Di si dampingi ambil Morot Sampai norai. Mantu juga kena, ambil mantunya ni gak kena Morot ambil mantu gak kena. Mantu maru, juga kena. Podo gak kena. Ini. Mulai ini gampang pegatan. Paham nggih? Paham. Jadi awal-awal ini, wong pegatan gak ngomong nawong. Sing lanang, gang wong, sing wedok, sing wedok, gang wong, sing lanang, moro tuwani, gang wong, romantuni, puyar. Gini apa bosan? Melokok pendeningan, dari mantan sampai tupai, sampai matai, ogak begatan, alhamdulillah. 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 Bidu semua itu meruput, Pak. Mal buku bereruput, Pak, kalau ini sembahyang ini. Ini, ini. Mal keruputan ini juga ini, sampai... pegatan, aja sampai tukaran, aja sampai. Jadi sejarah ini, nabo hijrah ni ke asalnya elek jadi api. Jadi untuk Mekah, anda nak pun ber berhasil. Untuk jadi kuah kira ni telum, dina telum bunyi gak mangan. Saya jinak bubakar susah buat karuan. Terus madzinya Rasul ambek anak ambek sampai putra ini mantu perawan nyeluk jangkar sampai noda nyanyi morotu bani mantu, nih, podo galani nih. mantu nih, galani, moratubah. Moratubah ini podo galan ini mantu ini juga galan ini sampai morotu boh morotu bani sampai mantu ini galan ini halo jenis Muhammad itu ya, ya Rasulullah genet dan kejadian bukan nopo nopo api bukan nopo nopo mungkin situ lu ngikut lah hazan Ojo kuatir Inna moha ma'ana Ojo kuatir Muhammad dengan Aku nyatai yang beribang ribang-ribang Bang Zalang si Allah Mungkau nurun Allah Gitu kan Sakina so, tuh tenang Jam 10 awan takut matu Melaku Wong-wong Melek tapi gak ketua matanya Pang Zalang Allah Sakina tahu Alaihi

kalimat Allah di supla, wa kalimatullahi ya allah Jadi kusi Allah sehingga kamu, apa? Onjoni agama ni kusi Allah piambe diangkat. Kanjeng Nabi Medal suruh kau nutut itu, si tutut ini langsung pedang di bunuh runtuh. Pedang diunuh di runtuh kanjeng Nabi Muni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun dumun inga dunia surokone ati nisa so? lembah e muni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun aku dai allah kuwi kabeh ya dai gusti bali nang gusti allah pun citane maromane bojo kanjengipun mlampah setan godhaken digodhake 10 <laughs> kilo runtume ne Runtumannya kan Nabi panjang jeng ini Inna lillahi Monggo Pedang yang lu wadam Monggo kulam sampai Cik cikat buah Baca anak yang Sampai tiga kali akhirnya Surah kau sabalannya Asyadu an la ilaha illallah Wa annaka muhammadar rasulullah Tengah hadapan kali kanjeng Nabi aku lumeb menjen benten menghadhat wa ajhadhu anna sayyidina Muhammad Rasulullah muni ngono wis galenan rogoe sembayang sembayang wis piye meneh sing nganti gak jalo muni ngono blas ya arep mlebu swarga iki kuncine swarga billahiillallah subuh diunekno mulai joko sampe tuwek e Kenapa? Iki bandel mawon ye. Enjen gak tahu kumpul ambek yai, kumpul ambek yai. Yai piye ka akhlake ngene lak ketularan. Nek sing dikumpuli gento ya malah dadi gento sampean. Mula de kita ta'lim ta dijawana wa in kana dza syarrin wa jannim usun adan wa in kana khairin wakorinu jaji wayinga <mulia> namun ono sapa darin wong sing duweni sing kaula sembayang yo ngaji yo sabenake ambek keluarga iku janji konjo nek kanca ngono jambar rusak niku sing gawe kitab zalim cilik wainga zakhir lamun sira kepeduk bom sing api Caklaki kancah nono, si aku tak goncok, goncok dok maupun si pari ngeaman ya, goncok dok maupun si pari Wa ingkana za wa korin, hu, dah jadi, kancah nono orang si ngalim, gue bakal oleh biju-biju. Ma'u lan padha metu, sopong ake, mendi adim songko umayi, sopong ake. Wa'udhu lan zilarakno, sopong ake, bisa bili ing dalem agamene, ing sungu Allah. Hati wapong sing merjuangno agama kaitani, soro, Pak. Ma'u si jemek sani, si jemek sani, sego-sego, gini-gini, talilan-talilan, sego-sego, Oh dibadok kira-kira enak ya. Ini Pada tahun 4 243 empat tiga ini ngadakno mocen isi gosahan. Lain dibawa pimpinan Jepang ini ya. piring ya, ya gaono, sarung ya gaeneng. Umamu ini tengik-tengik. Kini ngadoknya pering kopi, hijang kopi ini. Jadi masjid monggo ini tahun 43, 41 dibangun, 40, 43. Kalau pun melek ya kafidu ya nasiru ya wakilu ya Allah, ya kafidu ya nasiru ya ping si bocah ping sebu. Iskainya tu gale, esa ni kak kata tu Ya kafid, ya Hayya, ya koyum, pian namun tu ya kafidu ya nasiru. Dan saya ini kafid teman gay, ini kopi sih. Iya, Padahal orang-orang yang mau ni, ya kapit, saya ini 19 ya, COVID, padahal sampai itu, 4 dua, empat, tiga ini sebenarnya, ya kapit. Saya mau enggak apa ngaji yang mau ya kapit. Jadi saya samin, seneng-seneng ini saya benduk, pedang ini, salah diri, bacok. tapi saya tidak tahu, tidak diceluk akan kali bapak kula niki. Siang ngaji, siang mlah sembahyang. Dan sira ujug-ujug panggah apik niki mboten. Pajokan lore ten jene wak wire. Menggone penggenthu cak. Kulo sing menangi. Eh, sing bocok kijul, Alhamdulillah sanes mboten njen. wong santri niki barokah sing sepu-sepu. Waqo dalu lan padha perang. Waqo dalu lan padha merangi sapa akeh wae kuci diperangi. Ya nih, tahun 62 iki pengajian iki mboten nangsal, Pak. Mekkoe dunya di bawah PKI. Poyoh ijine gak karo-karuan. Kebetulan ngaji canggungan ya ini ya Maju Ki Zen, Quran Kendel. ngaji cuman dicekel nih. Ambil Pak Kodim dia si di lancar dan peran ini pada nang melaku sikil enam tiga. Begitu dibuka perbalen ini tulisannya kau ono. Di wong wong balik gagal karena perbalnya ndak ada tulisannya ini sembuh sehingga pengiran Padahal tumpuk-tumpuk nih Oleh kepingin ngalana golongan ahli sunnah wal jamaah Si ngaji ditutup Si cahat Hasan ini sampai ngaji Gimana ini nampak-nampak gini Saya itu sampai telakak sini siwari Ngaji ini tanggungan Langsung di Kurang Jumbang Seperti kali Pak dandim abe Kapolres Alhamdulillah saat ini panglima ini sampai dandimi, sampai koramil, sampai kapolsek kabeh meluk agama ahlus sunnah wal jamaah. Kapolsek pera, penjumah lagi khataman, anak gulon ini, ini ibaratkan perangan sing kaya apa ae jeneng wis gak mampu nenggulahe Gusti Allah sing bantu lau kafirunna nyek temen bakal melebur sapa ingsun Gusti Allah anhum saking golonganane wong akeh sing berjuang agame Gusti Allah sayyi'atihim ing bila bila kaelekane wong akeh nek wis eleke dilangi wala ukhilan nahum nyek temen bakal mlebuna sapa ingsun ing wong akeh sing merangi agama Gusti Allah. Nyajani iki perangan, Pak. Nga ngaji, jumuan ya sak penae dewi, jamaah ya sak pen. Niki donya niki diguko sampe pengheran saniki. Bareng sampe, sampe jam 04.00 janten. Cangi kono adzan, kono adzan, kono adzan. Sesane modho mblayu. Tapi sing magu

Jannatin bisa nemati ditanggung jilbunya suargani Allah Allahumma amin Tak kang milih minta tiha sangi sore Opo al-anharu pengawahan Tak jenuh kita cakap ni pengawahan ni Jijik lu Orang sana ni suka jijik Nang pelan-pelan Gue mau mapi gaya Ini kerusukan banyu ketepaan kulo mendaya nang ngene ngene iki enek recone lanang enek lanang nek peline nggih yeah, niku ngetono banyu terus kulo saiki kulo duduk gambare dikene lanang kulo duduk nggo sing duwe ngamuk ya babeh iki dikacekatan ih kurang ajar nih gar cekok watu iki iki sing jare watu-watu ten pundi Pemberi angka sama Kalau duduk lainnya, aku nyalis. Eh apa ya ini? Awamu suking ini, gambar. Uwang, soko watu. Nanti pelinin ini. Curno ini, banyu ini. Maturin. Mari guna melakukannya, wejoan ini. Bolongannya, wejoan ini. Terus kalau golek ini, ndut kalau lo ceplok ndut, Mari guna sing diwing lain. niki diusa blago goblok raimu diceke sugi ngono ngalan ngono korun kene mestinah sagak oleh aja walen dhuwiwe nek akhir meskin besuk ame dibarini makmur nggih yai guwan ya guwan wedok ya guwan lan guwan mingkem tambah sugi lunga kaji sak bojone sak pai sak marane ha iki sing dikarepno sukih dikini-kini pakmu mau rosoboja, mbok mau rosoboja mbok idwi, pak idwi budal siasat berangkatannya loroh loroh, wong enam pak waktunya khasinah wong dua belas, delapan juta gusul mudun haji persijian haji zijukna wong juta muda mana selawi muda mana telung buluh muda mana saat ini telung buluh lima lima ngatus, ngoda mana ya, orai solungo kaji. Gini, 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 Bisa-bisa, man, mari mantu. Mari mantu, gak nauma mantu. Mari mantu, gak, nae, dia putu. Pungkasan ya, bongkoh, orai solungo kaji. Sita nae, orai solungo kaji, geding, beru nangis, gak be, sita Jangan budal, Mengangkat sikil si jalan. Si jalan ini si jalan. Dosa ini dihilangi, Si jalan ini pun nangis, Jawaban, Lawan ganjaran, Min indin lai, ngersani kursi Allah. Tadi ganjaran, Sekok ngersani kursi Allah, Motoni, Singking warna Quran. Kih, Walaikum warna Quran, Biar saya menghadam, Ditung, Jumlahnya huruf, Namaimu, eh sajud, namaimu, nama itu suhidat, namayat, hurmi berang jucah lalihulat. alif, lamim, siji, nyu kacok wabe, jajan nung wajok kabe sungu. Sama-sama berusiklah kuburan, jipapak. Nga jikurah, nga jikurah, nga ini apa, ini apa, ini blok, goblok, api bisine mati. Jempolan metu kabeh sih. Wong padha gandeng pringas, pringis. Neng jenenge kuburan pringas pringis, Pak. Kate melok ngaji. Roh ganjaran Al-Qur'an iki. Kalau tak melok ngaji. Mulane sampeyan sing gelem ngaji niki alhamdulillah. Niki mboten usaha panjenengan paringi Gusti. Malah deke Allah indah ku besok ana ngersani Gusti Allah husnul thowabi utawi bagus-baguse ganjaran. Yen napa? No, Lan swargane diceritakno di, di ten wes ora ana sing gak no, gak napa? tok mawon. Penake gak karuan. Kok bisa saen iki wong sing gali Mangane, Enak. turune pena nggih napa mboten sampeyan dol sing mari oleh colongan delik nang warung iki ana buli cukuk blayu nggih napa mboten kangen nyatet nyolong oh. oleh duit nang warung tolah wedi kecekel tapi ali swarga yo nang warung lho omahe saking wejang nggih pengin ngombe wis ana Tapi enggak jahilu, nyeniku pari nye gusi, alam-alam. Layahur ron naka. Ojo nganti bujuk temen engsiro. Opo takol lubul ladhina, molak bali wong akeh kafaru kang padha kafir sopo wong ake, pil bilaci engdak pion pion negoro. Dan jenuk mekani pion Wong Arab tapi wong Arab sing brangsangan. Wong Arab desa ni ora arep gojian to gawe Allah demi. Jadi ora payah kaitane karo mereka. Hadi gaji Allah ngandani kowe ya aja gupuh-gupuh. kafir wong Islam kalah, perang kalah, perang maneh menang. Wong padharoen nyidikane Kanjeng Nabi. Kepingin oleh jaran. Ya kemenangannya ni kafir, tapi kunci Allah macaun enak kau lilun dilu. Jadi... penai namu di sanjung wedi di malaikat yang masih kalian terbelok, terbelot yang rawa apa? Jembulan yang rawa. Kalau takkan um, untuk apa? biar tidak dimasuki malaikat sama disaduk. kalau kan gitu, yang kita iya sadu sama malaikat saya sadu ani lorong tahun tapi bagi kino atau Hua yang tidak pernah muni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah paham kamu iya baik ayo muni ya kalau kan muni ya sandi kita sih udah kalau apa nang tuh ya eh, oh, Jangan kesusupulan sini ambe pujiku loh aja langgadan dino mien kalilun namung dunyo tok summa ma wahum kari-kari uji allah iku manggonaken ngusikaken ing golonganane wong kafir sing wis dadi allah wis anae allah gawe gusti allah dhewe iku jenine wong kafir Ndjimo ka sembayang. Iki kafir tapi gak kaya sing wani embeng gusi nggae wis sang Dewi Gereja Dewi ya Allah kuwi kok gak ora genah iku. Nembes wong sing ngene iki dadi incipe neraka. Dadi incipe. Nek kono pecical, pecicil. Enek sing golongane wong Cina tapi muni la ilaha illallah. Katut nang surga. Dilakoni. Lah aku, aku biyen kandhani ya Mas Duki. La ilaha iki. Aku gak katresna ya salahmu. Mulai sampe dadi kiai di kanca Cina. Wis iki gaji pai itu eh gak gelem sembayang karepmu. Pokoke kowe gelem muni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Anjing Nabi ini ngotong ya. Bisa mau tiba tu. Suma ma'wahum. Mungkau kadi-kadi manggona kan Allah, Hum inggolongani wong sing ngaku dadi pangeran Dipanggokno jahannamu iku neraka jahannam. Neroko jahannam ini, sing duhur dikini, neroko hawiya. Dan lakonin neroko satu sampai tujuh ini, Salakon ini sewu tahun, Mbak. Kerikil diuntang loko dukun, nangisnya sewu tahunnya. Mula ni kula mbek temenan ya robana hasinah fidunya hasanah wa akhirati hasanah wa qina ya allah kula sak anak kula sak bojo sa kula sak tetangga-tetangga kula mumpun disiksa denraga dungan sing temenan tapi ya nek mari dungeye larangane dilinggih oleh senengane cek gentho ae senengane cek nguthel Seneng-sengannya kan gau duwi jin cek kadang-kadang, no. ngih, mulani kok kulua mbak sampean, yaura jati opo-opo, alhamdulillah, ini kumbisi untuk kau ini gajak lima ngatus tahun, Pak, ini sepuluh tahun, Pak. Wangsi gau duwi ini tengok-tengok di suarga ini, enakan, seng sugi, tak koni, kuih pabrik ini kan di duwi-i, rakyat, seneng-seneng gini. Kau nanti setengah dina, lima ngatus tahun. Nanti sugi yang belah geduh. Ini karenkan tadi maafkan. Nanti sugi ini ke luman. Siang diweno pun ngemoroh. Kulobian niki. Tukang nasarung niki. Kulobian ini. Siang diweno ngemoroh di Ambek pun siang luman ini. Melokok pandan sagat luman. Alhamdulillah. Mbeloh pandan ini. Malbuk kuburan. Plek. Suna wani malaikat polai wongi luman pulai wongi ngerti luman pak, ngomwoi singka pamre nih sing wai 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 sing wai tapi wai wai duwe wai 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 Ya le wai tok wai Nggih, paham, wai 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 mulai wai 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 Mulai dijungakno wai wai anake sing dadi oleh pitulung Gusti Allah akhirnya sampai dihukum. Gimana, lho Bapak Den. dihukum ya, ala. Ya Dialah napa nggih lho Bapak. Ya Allah. Anak kula sing dadi niki sampean sing jaga Gusti kula mboten saged gadah napa-napa. Babi jalan Allah banget. Apa almihadu panggonane balik? Jadi ele-ele panggonan -e bali nang negosi Allah, bali nang roko. Mula kok panjenengan dijadike wong iso Quran, iso maca Quran. Alhamdulillah lina. Laqinal ladzina taqau. Yo bener jarene ngono. Alladzina anfa'a akeh itaqau. Kang padha wedi sapa ngakeh mimpinake lahum iku ke jannatun utawi swarga dadi kang milih mentahhiha sangisor swarga apo alan haru bengawan, khalijina ali podo langeng fiha indang swarga nusulan ali sipanggonaken min indillah sing ngersani Allah dadi sing dadi swargane muzen panjenengan gusti Allah naja e amalmu api iki ngenmu amawe iki nggonmu Mula nek kecepan saged diamal sing apik alhamdulillah. Wa ma indallahi lan ora ono ucami bareng kang ana ngersani Gusti Allah khairun iku kang bagus lil abrar kedebeyung bagus-bagus. Ga ono panggonan sing nikmat, ga ono panggonan simul ya wong sing ngamalin kisahe mulai Joko sampai jadi mancen sampai saat terus si amali api kapi mulu kok penjaringan jadi mancen sampai saat seru sampai anak putu kalau tu tukaran lebih putu alhamdulillah wa inna min ahli kitab lansak temeniku kedua mung ahli kitab taurat yabur injil Al-Qur'an Ya lama yakti utai wong akeh kang podo iman billahi kang suci suci Allah. Wa ma unzila lan iman nang bareng sing diturunno ilaikum maring sira kabeh. Wa ma unzila bang sing diturunno ilaihim maring wong akeh kabeh. Diturunni Quran, diturunni hadis khosi aina halibodo khusuk kabeh. Lillahi Krono alhamdulillah. Aku gak duwe apa-apa sae mung duwe Quran le salempe, salempe. Wong lanang saulan, 30 lempeng nggih. Rong wulan suwi jalempe. Nem wulan Adam ba. Ya gak nganti njalalah. Hazam buisan jempolan metu kabeh. Jiwo coy. ane apal nggih siji malih mulan. Daruna ora bodho tuku sapa wong bi ayati la ilahe lan bi ayati Gusti Allah zamanang koli la lan rega kan murah. Dadi ilmune niki gampangane aku gelem kok wunjang tapi sangune sakmene ngene mboten nge angsal. Ya men delok yayi saeni iki. Kayak ini malah kurang ajar. Gye. Kau Sini sampai nganggung -ngang ini kata. Maksudnya napa-napa. Si pasang tarif. nanti Ini ku sanggung ini limang ojo si undang. Kalau pengen. Gak ada duit gak ngang pati ngajio dewi ay. Ya. Ojo kadang undang yai. Duit. Kita masjid kan. Ya. Paham baik. Kata ya. ini. pun tau guru nggih. Kethok ngaji tapi bisune kono, sing ngundang ampe sing diundang lure nang roga karo. Merga ajine gak ikhlas ulun. Aku ngadene pengajian sak dunya cekok kabeh. Ambek celat panitiane. Padahal dudu-dudie dewi. Dudu dewi e. Dewi Jadi okay, saya cuman nyambek, kurung kubingmu, mulanya hati-hati. Ulaika utai mengkunung-ngunung golongannya orang ake, lahum iku kedui orang ake, aduluhum utai ganjarannya wong ake, indara bihim wisu ono ngerasani kursi Allah. Jadi ganjarannya, ojo ciket-ceket saniki, ojo, tolon. Aku dadi lura iso ngene. Deloken aku dadi sampeyan gamblis. Dhuwite sapa? Dhuwit rakyat maneh. Ya bener. Nggih. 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 Lah, <laughs> ambek kelate. <laughs> Niku nggih biyen sing ngawali Firaun, Korun, Namrun Nabi Musa dipedatei <laughs> nggih, Mboten, mboten Musa nggih Begitu lahir, ambek ibu itu di lautan. Namun, Pendak fadjar, jam papak itu ditemu uang. Jadi, Siapa yang menemukan itu? Nabi Musa. Sintan Malik. Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim lahir di gua, Di gua. Bolong tahun, Pak. Kulon sampai sampaian. Orang di dulang, Dalam Mendem, kan. Hantiknya, Ampik uang itu, Ambek mawarat Tuhan warahmatullahi wabarakatuh, syukur, belas. Gini, bapak-bapak ini, ibu ini bandeningan, bapak ini bandeningan, Oleh ngangkat anak oleh mulia anak-anak ini, kalau hal ini lamun, Pak. Mula sangging, napa, no, sangging hebat ini sampai rizung, Pak. Fi ridul walidain. Ridane Gusti Allah iku ndek ridane wong tuwa loro. Mula kok kedisian mati gak kedeman mulia no kare asal pinto hal ali. Dene teni. Bapak ibu dengan sedo, ibu ibu mau mati. Kurum tahu mulia no, kok gede nukar no sarung, gini mau beli. Bicara nukar sarung pakmu, dia no. Padahal kula mawon nek eling riwayat ngene mesti mular lho Pak. Rumangsa Ini ken bales. Niku sae suni. Mula Allah dawuh ridho Allah fi ridul al walidain. Pupungi iji bari urip nek mak sembayang Robi Firli wali wali jaya wali jamil muslimin wal muslimat amin sembayang nih Wairil ma'udhu bi'alaihim walad-dholin Munid Rabbi Firli Wali-wali jaya Wali jami'il muslimin awal musimat Amin Wali-wali jaya Walad-dholin amin Berarti kurung tunggu sampe ini Gimulain kok nejemuan Adina imamnya walad-dholin sampe Rabbi Imamnya yang unuh Kadang imamnya yang goblok mamume goblok pada goblok jadi malaikat Jibril mikir ini nuhuri pandelingan ini kapan imam muni Ghairil maudhu bi'anayhim walam dhalin Rabbi bini mani Malaikat meluk muni amin Nah malaikat ini disucuk, Ngolai wong ini sembahyang ini serbanan Ini gurih ini ditunggu malaikat kiro bin. Inna Allah temani kursi Allah ikut sari ala Zat yang cepat pengisapi. Oleh ngitung ini. kaya kau orang bian. Yang ini cak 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 Tak tinggi ni apa-apa Orang kata gue boleh Orang kata gue keletekan. Guru bian gue keletekan. Ini Pak Guru. Ini. Ini. Gak ngasih pak guru ini. Nah, kan ini yang menjelok. Pesero. Njelok kono. Ero. Hebat apa Kalau takau saya usul. Apa ya Tolong. Ku, Juru ini kuburan ini. Pasang. Wah. Ini gak bisa. Ini kamu. Sama ini. Ya Tuhan. Pembuatan kuburan mati. Jatuh pasangan. Buatin ini. Sanggup. Mulai ini pembuatan. Hati-hati. Majaraimu bareng besik yen ngono yene. Wes oh, wedi male gelem sembahyang. Ya ayyuhal ladzina, eeling-eling wong amanu kang podo iman sapa isbiru. Sabar sira kabeh. Sabar niku Ya manten sing bina nang sawah, nang tuku, dololan oleh diakeh lak penak. Kula nek sampeyan ngenakno le ngaji. Ini Niki perang pak Ini kisah perang Ganjaran ini Saya menjelok nama Kok penjenis sakit perang Ini berarti Dua ganjaran Oh, ambil perang Sabi lillah Moga-moga Ciri-ciri mau jenis Kusi Allah Warob itu cancut to Cancut ini kisah nekato Waro bidu Lan nekato kape kau kon amanu, kon sing sabar. Bawa biru lan so baru wis sabar ya. ni, dengar mana is biru, cimbui mana, bawa biru, wis sabar, di kurang sabar mana? Jadi bang Jawa sabar, kau senja, male pegatah. gede pembetin. Oleh kau menutur dia orang sabar kau kau sabar kau non senja, sabar sabarnya pun pecah. Baru itu lancan cuto ali wondo jire nekat sing ati ya nekat sing nekat sebab nekat niki Gusti Allah mari kelonggaran kula lan panjenengan sedoyo wadahku lan media jire Allah Gusti Allah laakum supaya ana jire kabeh iku tuflihuna dadi wong sing padha bejo-bejo sapa jire kabeh muga-muga kanthi Qur'an niki lo lan banjenengan dibarihi kelebian jene Allah senajan gak berubah senajan gak jamu awake dibarihi waras nek awake waras umure dawa duwe amal sing apik nek amal apik mati husnul khotimah wallahul muafiq billaqwaamit thoriq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <tuh> man yeah.